Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah terang. Padahal mang wak polo mang ngomong ya apa Cak Agus kok iso kaya ngene. Pun kula buak ngulon. Mendung peteng tak buak ngulon. Lah kok balik nggawa kancane. Beres iki mah. Alhamdulillah terang, mugi-mugi barokah. Ngetopreng cuma siji tak pikul tak kelemburi aku nek muring-muring bojoku wedi aku dirangkul langsung disusoni sebab bojoku sayang karo aku mangan tumpeng ana Tegalan dengaren Pak Polo sugeng kok gak nyawer dagelan pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto
Kopek kene arek gak tau ndelok Cak Agus sing nonton pisan disemoni. Nggih nuwun sewu. Kula mboten nyemoni cuma kula niki ngomong, zaman saniki zaman kemajuan, istilah zaman komputer. Di era globalisasi niki wong wedok senajan enten omah brai niku penting, Bu. Mpun sampe ngelalekno mboten brai. Pentinge napa? Jaga keharmonisane rumah tangga. Dandakane wong lanang niku mulih nyambut gawe, nek delok wong wedok niku pupurane lerok-lerok, bengesane menger-menger, ngekeki blojo 200.000 lho gak eman-eman. Tapi nek wong lanang mulih nyambut gawe, delok wong wedok wis gak wedaan, gak bengesan, dastere rupane yo gak abang yo gak coklat. Gandutane loro pedhot situk, ngekeki blonjo 50.000 jek dintit 10.000. Mulane ibu-ibu mriki senajan sampeyan nenten omah, sampeyan brai supaya bapak krasan nonton omah mboten ngluyur bengi. Contone bojo kula dhewe, biyen mboten tau brai. Bareng sakniki sok brai, biyen mboten tau gawe jilbab. Wong gawe jilbab niku anggon santun. Sakniki tiada hari tanpa jilbaban. Tapi tak delok-delok winginane iku gak pantes ya. Salame le warna. Lah wong bojo kula niku kulit-kulitane ireng kaya janggelan. Lah kok gawe jilbab ijo. Tak delok-delok bojoku kok kaya genteng lumuten. Walah dek ya gak apa-apa wong panjene. Awakmu iku bojoku bagaimanapun tetep tak sanjung. Lah bengi niki kajate warga Mojokopek sedekah bumi. Niki mboten hura-hura. Mulane awan wau enten bacaan slametan. Bersyukur kali sing Maha Suci. Maringi kesehatan lan rezeki. Niki mboten hura-hura. Yang kedua
kanggo hormat kalian sing babat desa. Niki biyen alas gong lewang-lewung. Anane dadi desa enten sing babat. Lah bengi niki wingi awan niku nggih hormat kalian sing babat desa. Mugi-mugi mantun dislameti desane, wargane sak perangkate sehat walafiat, rezekine tambah kathah, hasil bumine tambah melimpah ruah. Allahumma amin. Ayo ya.
Gus metu terus ya pegel. Lho maksudmu duwekmu entek ta? Entek terus juga metu lah ya gak betah terus Gus. Iya. Kon mangkate takon apa? Takon apa? Kon tak itu kok mau disawar sapa Gus? Disawar sapa? Pak Polo Sugeng. Pak Polo Sugeng. Piro Gus? Mbuh, rahasia. Lah kon kok kene ku ditangkap ya wis dibayari mek jelaken. Lah apa kon ku njaluk-njaluk kon. Sing njaluk sapa? Lah aku njaluk. Aku nyemoni kok. Lho jate njaluk Gus. Lah terus kok ya aku pengen pisan ngono lho jaluk-jaluk aku gak iso takon. Lha yang njaluk dhewe sih. Wonge manggon ndi? Ya mbuh. Waniki ya sibuk. Sibuk terus. Sibuk Pak Polo iku. Tak geleki Gus. Katare. Pak Polo iku mulai. Pak Polo iku mulai pisan. Nekat ae. Aduh, konangan. Ya apa rek? Pak Polo iku ngatur sing ana jero konsumsi. Lapo? Kok srene kok ngelapo? Ya, kanca kebiyen Gus. Gus, mosok mek iki rek. Sing mriki, Pak. Mosok mek iki. Kon iku rejeki ku disyukuri, Kri. Ya lurung kas Gus. Gawe apa? Cek kene ge nambalno ban iku lho entek ban kuisan. Matur nuwun, Pak Polo. Nggih matur suwun. Mugi-mugi mawon seger waras, nggih sehat selalu. Lho Pak Polo Sugeng delon, wong nek gelem amal sedekah kabeh dulur kene. Mendina yang ngene iki nek amal yo lho. Gak apa-apa masih sing ngene iki tambah meneh Gus. Lambemu kok. Ya apa lambeku ya sing ngene iki Gus. Kon niku tak kandhani. Ngandani apa? Janji mbok sing sportif. Al-wa'du dainun janji sama dengan hutang. Utang. Wis kon niku janji kudu kok tepati. Nek gak kok tepati dosa kon. Lho wis tepat Gus aku Gus. Apane kon janji lak jam 09.00. Jam 09.00. Lah kenapa kon jam 8 kae teko? Apa Gus? Saya balenan Gus sik. Balenan. Kon niku dublek takon niku. Sing ngomong. Janjimu lak jam 09.00. Jam 09.00. Lah kenapa jam 8 kae teko? Gus, wong wis bener janjine jam 09.00 jam 8 teko. Lah luwe dhisik teko aku sih Gus. Oh enggak, maksudku jam 10 kok kae tekono apa? Masalah kon keprapatan driya lho Gus, masalah Gus ana kecelakaan Gus. Ana kecelakaan. Kecelakaan Gus, masalah wong iku berak yo ditulungi sih Gus. Gak ditulungi Gus, tambah dikerowobong Gus. Masalah ana polisi. Terus kon ya apa? Lho terus aku tak biyak Gus. Iya. Minggir. Minggir kabeh Gus. Iya. Aku takon yo. Keluargane Pak. Keluarga kula niki. Kon ngaku keluargane. Masalah kepiye Gus? Kok Gusti mblabar gak karu-karuan. Tutupi apa? Tutupi koran Gus. Langsung tak buka Gus. Dadakno kirik Gus. Nek ngono kon keluargane kirik kon. Wis gak apa mangkane wong iku be ana nggo tengah dalan Gus ana apa-apa ayo di ya iku wong jenenge wong iku wong lah iya wong tolong tinolong be ana sawayah-wayah awak dhewe sing kedua aku nang omahmu goleki kon lho gak ana aku lawangmu gak ana bojomu mengo apa Gus aku kon balik sik balen ana maneh Gus kon iku dublek ta ya gak dublek kono lek ngomong awakmu nang omahku kon gak ana Gus dadak lawangmu gak ana bojomu mengo bojoku mengo gak kok leboni Gus ya mokri kon niku wong gak ana olehmu ngomong iku lho ya kuwalik ya kuwalik ngene lho kri aku nang omahmu lawangmu nutup bojomu mengo lho bojomu gak ngono Gus maksudku lawangmu mengo bojomu gak ono lah ya ngono gak bojoku sing mengo oleh rong dina balik aku balik dadak ketemu esuk ketemu arek cilik lho sapa iki masalah iku anakku Gus anakku samene sih
seragam. Seragaman. Takoni Lek, kandhane sapa bapak Pak Lek? Kate Terus apa? Dereng disangoni. kurang kon sangoni. Tak kei dhuwit 50. Oh iya kowe mergane awakmu ya bener cara ngono. Wis gak tak anggap anake kanca, tak anggap kaya anakku dhewe. Eling-eling anake kanca. Lah ya ngono Gus, anake kanca kok. Kepingin ketemu kon maneh. Iya gak ono. Oleh 5 dina balik. Balik. Gak ketemu kon maneh, ketemu wong tuwa sapa iku? Lho, Lanang. lanang bapakku Gus. Tak delok. Bapakku meneng, ngene meneng bapakku Gus. Rokok. Garokokan Gus. Tak kei dhuwit 100. Wah, cah Jawa temen kon Gus, mbek mertuaku Gus. Ya wis gak tak anggap. Iya. Sop gak tak anggap bapakne kanca. Iya. Tak anggap kaya bapakku dhewe. Eling-eling bapakne kanca. Lho, ya bener kan Gus bapakne kanca ya. Balik maneh oleh 2 dina. Oleh 2 Ya dina. gak ketemu kon. Gak ono durung. Ana wong wedok ayu sapa iku? Lho, bojoku Gus anjir. Iya. Masalah bojoku Gus. Kok pelelat-pelet durung adang berek. Durung kene gurung talung. Langsung tak kek dhuwit 300. Hmm. Wis gak tak anggap sapa-sapa. Tak anggap kaya bojoku dhewe. Eling-eling kon tak gonggol kon ku. Lah apa kon iki bojone kancane kok dianggep iku lho. Enak kon anggap. Malah kri wong dianggep ae. Iya kon anggep enak masih bojomu tak anggep oleh ha. Ora apa muring-muring ku. Innallaha ma'as sabirin. Aku gak ngurusi birin, ngurusi bojo goblok. Ngurusi bojo. Wong sing sabar apa? Apa sabar enak kon nyabar ya barang aku bojo dianggep. Kaya wong dianggep ngono ae. Masih bojomu tak anggep oleh ha. Ya. Lah monggo. Gus, aku nang omahmu ya. Esuk dano awakmu ana wong tuwek tengok-tengok pinggir omah. Ya iku bapak. Bapakmu Gus, masalah Gus tak lungi dhuwit 10.000 Gus, gak duwe dhuwit mergane aku Gus. Siapa? Gak duwe dhuwit tak lungi 10.000 Gus. Titike kri. Gak duwe dhuwit. Gak duwe dhuwit. Ya. Iku bapakmu Gus. Bapakku. Bapakmu iyalah Gus, gak tak anggap bapakmu, tak anggap bapakku. Eling-eling bapakne kanca. Iya. Durung Gus, durung. Iya. Iya. Mari ngono Gus aku balik meneh wisu ya. Nang omahmu ono wedok wayu Gus ya. Iya. Iku siapa Gus? Masak ya iku Bu RT. Bu RT. Bu RT. Iyalah Gus gak tak anggap Bu RT ne kanca, eling-eling. Anggap kaya Bu RT ku dhewe. Eling-eling Bu Bu RT RT ne kanca. kanca. Kok RT? Gus balik maneh Gus. Aku nang omahmu wisu pruput ya. Gak ono kon ono wedok meneh wayu rambutnya dawa. Ya iku Bu Bidan. Bu Bidan Siti Munawaro. Bu Bidan. Gus, gak tak anggap bidane kanca. Anggepen Bidanku eling-eling Bu Bidane kanca. Gus, aku merwunu wisuk meneh aku tak puput peteng sapa Gus. Terus marung ngono rambutnya berintik sapa Gus? Ya iku penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut piwi. Gus. Bojomu bongko ah Gus. Bojomu bongko ah. Wah, kok kon kate Nang bales kok. ya gambal ngono bojomu kok iso. Kri, dalam rangka sebuwi bengi iki rawuh Bapak anu teko Polsek kabeh. iki mang sing dia. Anu ngomong karo aku. Apa? Sampeyan kancane Mukri nggih, Pak. Wah. Nggih, Pak Polisi. Nggih, Pak Polisi. Engko nek buyar awakmu. Aja kesusu mulik kongkon sowan nang daleme Pak Kapolsek. Wah, mapan kebeneran Gus Kate ya. dikai hadiah. Alhamdulillah Gus ya. Pakaian sak setel. Alhamdulillah temen Gus. Sing ana tulisane tahanan Polsek Driorejo. Anggotaku kriminal akon iku. Ki, iki ruwah desa Ruwah sekitar desa, bumi. Bermacam-macam lomba. Lomba. Melok takon. Oh, melok Gus. Temenan? Ya. Ana lomba maraton. Oh, sembarang iso aku. Lho, maraton lho. Lah ya mlayu. Lari jauh. Jauh. Banter. Temenan ta? Temen. Driorejo Semarang. Bongko Gus. Lah apa nang Driya Semarang ya bongko. Ala kri. Driorejo, Kriyan, Mojokerto, Mojo Agung, Jombang, Kertosono. Bongko. Tetekku ini iso klepek-klepek Gus. Koni sing cocok apa, Kri? Hah?
Penekan. Ah, menek, biasa menek Gus aku. Iya. Mendino menek aku. Menek? Menek. Melok? Melok. Oke. Melok. Menek wit salah. Menek wit salah yo enak tep ngono iso krias-krias ngene iso doblos kabeh ngene, Gus. Iki kon iku lho. Sing sportif nek melok ya. Iya name lomba iku yo gak menek. Mangan. Lomba makan. Arep wis mangan. Mek sak piring. Ah, sak piring kurang. Sanggup? Mangan krikil. Kok krikil sih gula? Alah kok jok dianggep mangan krikil. Anggapmu aku molen nah dipakani krikil iku. Aja dianggep mangan, anggepen mangan kacang atom. Kletuk siji, kletuk loro, kletuk telu. Papat so rompal untu, Gus. Kon niku kok iso. Sing cocok apa sih? Tarik tambang. Bagus. 1 lawan 1. Lah nek siji lawan siji gak apa-apa aku sanggup. Sanggup. Mungsu sepur. Nak talentek tak gandoli sepur budal rai buat sep kabeh. Sing kon iku sing apa sih? Wis gangen. Apa? Lomba apa? Masalah lomba. Ana lomba karaoke nyanyi. Lah bendina aku nang karaoke. Karaokean sembarang iso. Lagu apa niku? Sing lagu sebelum kamu dites, ya melo lomba tak tes sik. Ya tesen. Lagu apa kok? Lho. Dangdut? Iso. Kudu diresapi. Tak resapi. Nyanyi dangdut kudu ero jero. Jerone dangdut. Nyanyi lagu pop. Kudu ero jerone pop, Gus. Lagu rock. Kudu ero jerone rock. Jerone rock. Lah jerone rock. Diresapi lagu. Maksude lagune. Lagu campursari ya iso? Oh, iso jare campursari. Campur blethokan lho. Iso blethok. Coba nyanyi yo. Lagu apa sing kon apal? Sing lagu ngene. Hadirin sekalian, Iya. dalam rangka Sedekah Bumi di Dusun Mojokope, malam ini akan diadakan lomba campur sari. Campur sari. Inilah peserta pertama yang sudah disiarkan di radio, disiarkan di televisi. Gus. 3 hari lagi akan disiarkan di corong masjid. Bongko. Lapo disiarkan Gus? Corongi masjid iku ya bongko, Gus. Kono jati ngalapati kancane lho kon lho. Akeh dagelan matek kok. Makane ayo diune-une ayo cek jaga kesehatan, Gus. Awet. Arek siarno masjid hormat bongko akon. Hadirin, inilah seorang artis yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Kok iso mau akhirat? Di dunia musik. Dunia musik. Yang baru muncul dari kebun binatang. Anggitmu aku kekewana. Baru muncul dari ibu kota. Ibu kota. Yuk. Inilah artis yang satu ini sudah terkenal. Yuk kita sambut bersama. Inilah Mukri. Kok gak enak Gus? Gak enak. Kok gak enak? Mukri. Tak ganti ya, Kri. Ojo kena kencing antem titik ngono, Gus. Hadirin, inilah Hendrik van Houten. Apa Houten iki, Gus? Apa Houten niku? Jeneng Londo. Oh, jeneng Londo. Kon lak koyo lomo. Lho, iya bapakku Londo, mbokku Lowo ngono. Oke, lagunya apa? Lagunya. Sing lagu ngene. Ada-adakan Dek. Ya. Oh, iku apa judulnya? Ayo padha lani kon. Ya lagune Dek. iya, lagu iku. Lagu apa sih? Isa aku. Ayo lagu apa sih? Kenapa kan? Ayo wis, padha suwene, padha lali. Iya. Ayo, pokoknya aku eling judulnya lali aku. Deg-degan. Ngono. Ambil suara, Gus, ambil suara. Ada-adakan Dek. Ada-adakan Dek. Jantungku deg-degan. Apa, Gus? Jantungmu deg-degan. Wah bahaya kriyu iki. Kok iso ngene bahaya? Lho temenan iku. Lah nek jantungmu deg-degan ana apa-apa ya apa? Ngombe sik kon iku. Gak lagu ini tadi. Wis aku kata-kata lho. Ngombe ada ana apa-apa aku tanggung jawab kon.
Ya, Pak. Iya wis gak deg-deg Gus. Ngono. Iya. Jaga kesehatan lah. Iya kesehatan. Mas udan-udan jaga kesehatan. Iya. Dak-dakan dak-dakan jantungku deg-degan. Sik deg-degan, Kri. Ngombe mana, Kri? Ono Mojokope kedaden ngene sora wong kene engko. Ngombe sik. Oh, perek. Wes, sik apa blong ah? Blong Gus. Wis gak deg-degan rek. Ono. Iya, wis gak deg-degan. Adak-dakan adak-dakan jantungku deg-degan. Masalah sik deg-degan ae, Kri. Ngombe ya, Kri. Prasaku kata-katane ngono lho rek. Kok medeni sih, Kri? Ya gak medeni, Gus. Ya apa rek? Gus, Ngono. iku kata-katane kok nyanyi ta lah enak kon. Ah. Kata-katane ku ngono, Gus. Aku lah. Iya nyanyi ta. Kata-katane ngono kan, aku tak nyanyi yo. Iya, iya, iya. Kok. Deg-degan. Iya. Terus apa? Deg-degan, dek. Terus? Jantungku deg-degan. Sik deg-degan ngombe ya, Kri. Ya apa rek? Kon tak buruki, Gus. Lah iya. Lah ya ngono ya. Deg-degan, deg-degan, iki diterusno Kri. Diterusno tang ngene iki, Mang. Mari deg-degan terus apa? Mari deg-degan, deg-degan. Jantungku klempokan. Kone aku ping 4 5 iki, Gus. Lah. Oh, glegek Gus parek iki engko, Gus. Kon aja mangan lho ngono ya. Gus. Wis iki ae, wis cukup. Kri, refreshing ki. Ya, Gus. Luruskan bariskan. Kapok kon digejik kon. Siap, gerak. Loncang kanan. Gerak. Jarakmu lho, satu kepel gini lho. Oh, satu kepel. Ngono lho. Lencang kiri. Gerak. Jalukmu iku ndi sik kri-kri. Gus. Wadah, sih. Kang ora ono. Lencang mburi gak ono. Jalukmu nang ndi? Mari kene gak cocok, kene gak cocok. Wis gak enak wis. Apa lencang kanan ku lencang ngono? Gak ono. Kono apa kon? Kono iki. Wis gak iso kon lencang depan lencang gak iso. Ya kene mundur titik. Ajane dondurne aku engko lah garane ki dorang kon. Lencang depan. Gerak. Ya apa rek kanan gak cocok, kiri gak cocok, ngarep gak cocok. Termasuk iku wasite iku sentimen karo aku, Gus. Wasit ya. Kayak bal-balan iki. Komandan kok wasit. Komandan kok ngono. Wis Hormat pada pimpinan. Gerak. kok mang-mangan iwak opong padahal iwake enak, Gus. Sawumpang kok sebakit muang ketemu. Mulane kesok baru. Kok tak kandhani, Bro. Orang berbaris itu gak ngono. Peraturan baris berbaris. Peraturan. Waktu baris itu harus disiplin, tegak. Gak oleh guyon. Ngerti kon? Roa. Apa? Gak oleh guyon. Kone gak nganut ambek jomblo kon. Tabon mblo. Begejekan. Gus. Ono sriwilane Gus ngene kene Gus. Iki kuku tak sriwilan iki. Aja dijemak untuk kemetan. Kok iso kemetan, Gus? Masalah, Gus.
Siap. Lah, siap kudu disiplin. Disiplin. Ini. Waktu istirahat, monggo mau guyon, rokokan, mangan monggo. Tapi waktu baris harus disiplin tegak. Adek guyon aku komandane taboki kon. Tabono, Gus. Oke, aku sing barisno. Perhatian. Pasukan siap. Gerak. Jam kiri, gerak. Gus. Hei. Gus, iso kaya kaspe wungkul ini, Gus. Aja guyon. Siap gerak. Jam kiri gerak. Aja guyon. Aja guyon tak tabok lho kono. Siap gerak. Jam kiri gerak. Aja ditoleh. Tegap gerak. Istirahat di tempat gerak. Bubar barisan. Nah, ngene iki bakon guyon, mangan rokokan sak karepe. Sak karepe, mangan. Ngomong ngene gak apa-apa, jupun ginang. Gak apa-apa, Gus. Ya gak apa-apa. Gak apa-apa. Jupun kabeh kok. Iya, Kenan wong kon marung kok. Gak apa-apa. Kopine gak kulangan kon. Mena wis. Ya. Siap, gerak. Jam depan, gerak. Aku gak ngomong. Baris itu harus disiplin. Gak oleh guyon malah mangan. Barisan tenang, komandan masih sibuk. Komandane sibuk. Tegak, gerak. Istirahat di tempat gerak. Bubar barisan. Ngene jajan maneh gak apa-apa, Gus. Gak apa-apa, jajan maneh ngene iki gak apa-apa. Lah pokoknya abang ae. Gak apa-apa, cek duwe karo situ. Cek duwe ya, yo kak ngono lho. Kok iku temen sire oleh ngonceh iku. Arep Pak Bujuke sing bosok iki. Arep Pak Bujuke sing Kok bosok. gede sing iki gedangmu iku. Siap, gerak. Jam depan, gerak. Tegak, gerak. Jam kiri depan, gerak. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Wes kon niku baris iku ana aturane. Nek sekolah biyen kudu diterapno nduk kene. Sing bener nek baris-baris. Ayo mlaku-mlaku. Kri? Ayo mlaku-mlaku. Mlaku-mlaku. Refreshing ah. Iyalah. Yo apa carane awak dhewe iso oleh hiburan. Lah mangkane iku. Biasa iku Nang ndi? Lah, Mojokope. Mojokope ana Ludruk. Ana Ludruk karya baru. Karya baru. Yo. Halo? Sepine ya. Gak ana wong balas ngene. Gak tau sampeyan kae kok gak mumpung dari sepi lho. Gus. Dibayar iki katarak, Gus. Katarak dibayar iki. Wong ana wonge Lah iya. wong lho. Lho, sampeyan iki uang ta? Sampeyan iki uang ta? Gejek. Lah nek wong lho rupane kok elek sih. Kok iso elek, masih elek ini ya tapi kan manis. Tapi lah kata wadus. Tapi kan raup. Tapi kan gak sabunan. Tapi kan resik. Tapi lah utangan. Wis tak cicil. Tapi lah jerung lunas. Iya, mari njaluk Bang Mekar. Aku iki menungso. Menungso. Ri. Arek kok putine koyo ngene iki. Iku Gus. umpamane ngombe kopi ngono ki. Ketok irenge Gus nok gulu, glender. Saking Saking putihe Gus. umpama ngombe teh
Lho, ketok sokate Gus, nok gorokan Gus. Susu gak ketok Gus. Kok gak ketok? Ditutupi susune. Maksudku wedang susu ngono. Ya wedang susu rek. Aku kok ingat lho sik koyo bebek temen apa keliru to aku ya. Apa sih, Cak? Sampeyan biyen sekolah nduk STM. Lho kok roh? Arek sak kelas iku wedoke sampean tok. Arek Mojosari to? Lho iya, Cak. Frida. Lho, sampean kok roh sih? Agus Kuprit. Agus. Iya. Kancaku biyen. Iya. Lho alah, Cak, kok tambah elek. Iya. Anu ceteng lontok pisan. Kok niku Frida. Iya. Kenal lho iki kancaku. Sing iki kenalane. Masa Apa gandul? Frida. Mukri. Frida. Wis merit? Dorong, Cak. Wis duwe bojo? Dorong. Ya apa rek kon duwe bojo? Dorong pirang tahun kon? Lho, dorong nemu sing Sing Pak. Gus. Lapo Kri? Lapo? Apa sampean niku? Lho, aku mek sampean. Ngomong lho. Aduh, ya wedi, Cak. Ya wedi aku. Lah apa wedi? Kok rupane sampean kok nyambek ngono. Gak nyambe iki, garangan. Awakmu seneng? Aku rumangsa seneng Gus. Kancamu sih Gus? Iya. Nggih seneng Gus aku Gus. Seneng sampean Ya ambek. iya. Terus? Aku yo seneng. Aku yo seneng. Oh jadi melo-melo. Lho sampean seneng pisan. Iya, wong koyo ngene. Kan apa guyu dah? Wis nek pancene kon seneng, Iya. iki seneng. Ya jelas Gus. Gak apa-apa Gus. Apa permintaanmu? Wis. Ngene ae, Cak. Dimangane bingung ya. Ya. Sampean ya apa nek cerdas cermat ae wong loro. Wah. Ya iku senenganku jus tomat iku sih. Jus tomat kakekmu kuno ah. Cerdas semat kok jus tomat. Jus tomat. Sing ndi paling pintar? Iku berhak memboyong Frida. Jelas aku tak boyong. Dites wawasamu sandi, intelijensiamu sandi. Ya. Oke? Apa-apa? Bijin udah. Aku sing nilai ya. Nilai. Gus. Ya. Regu A. Iki kon regu B. Oke, regu A memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Jomblo. Juru bicara Jomblo. Regu B. Nama saya Mukri. Dari California. aduh iki. Aduh, masih ada kate lapo. Bel di pejet. Tat. Regu B. Trot. Gelang iki kok sampe Apa? kok sampe cerot. Bapak sih, bapak. Oke. Regu A, regu B. Sekarang pertanyaan untuk regu B. Oke? Presiden Indonesia adalah Bapak Prabowo Subianto. Siapa Presiden Indonesia pertama? Kiri. Bapak Insinyur Soekarno. 100 regu A. Regu B. Ya. Siapa Presiden Kutub Utara? Tet, kurangi 100 suwene ae. Apa gak podo belas? Regu A. Gubernur Jawa Timur siapa? Bu Khofifah Indar Parawansa. 100. Gampang masalah. Regu B. B. Siapa Moden Mulung? Nanti kon iku. Loh, rezeki kan. Nang ndi kan nang? Sapa Moden Mulung? Dateng. Pak dateng. Kurang 100. Lah apa, Gus? Salah kon mau didudokno iku. Gak oleh nilai. Gak oleh. Gak oleh wong didudokno. Masalah. Regu A.
Dengan suksesnya program kependudukan, berapa jumlah penduduk Indonesia di tahun 2025 ini? Kurang lebih 270 juta Jiwa 100 regu A. Lu ngono lho. Oh. Regu B. Kiri. Berapa jumlah semut sak Kabupaten Gresik? Apa, Gus? Tet kurang 100 dublek. Kembali ke juri, berapa jumlah semut daerah Gresik? Sak buajek. Iya, aku mah ya jangan sak embarowak ngono, Gus. Ngono ae bingung. Regu A, gunung tertinggi di Pulau Jawa, gunung apa? Gunung Semeru. 100 regu A. Gampang. Regu B, berapa beratnya Gunung Semeru? Terlalu lama. Kembali ke dewan juri, berapa berat Gunung Semeru? Kongkon nimbang bebekmu. Iya nang kebleke mbokmu ngono ah. Berarti sing menang jomblo. Jomblo lho sing menang lho. Iki Cak sing menang. Iya. Berarti iki goblok. Goblok. Berarti kalah. Kalah. Aku mau ngomong kan sing menang ya. Iyalah. Sing dadi calon. Heeh. Kon milih sing opo kon? Aku milih sing goblok ae wis. Alhamdulillah Gus ya ampun. Milih Ngitung dhuwit. milih sing goblok. Yo milih sing goblok ae, Cak. Gak apa-apa. Soalnya apa sih kon milih sing goblok iki sebabe apa? Lho, enak sing goblok, kok nek digobloki. Oh. Ngono lho, gampang bujukane. Iya. Mari wis jare dorong ae, Gus. Wis, berarti kon seneng karo Mukri. Oke, rezekimu Kri. Iya. Yo sik lah. Yo sik ono syaratnya maneh, Syarat Cak. Jarene wis milih aku rek. Wis sik ta lah. Apa? Lho. Apa? Rambutnya koyo ngene. Koyok manuk labet. Ayo. Wis rungsep kayak barongan gak tau. Iya, rumah samu iku sampah. Terus apa? Lho, aku iku ndolek calon sing potongane iku cepak koyo angkatan ngono lho, Cak. Oh, tadi nek semrawut rambut ngene iku wis gak masuk kriteria. Termasuk kurang seksi ya. Kurang. Golek bojo. Sing potongane cepak koyo angkatan. Gampang masalah iku. Aku potong, Dik. Oke. Potong, jelas potong aku. Ngono. Tangan ngone kap salon. Ya wis nek ngono tak anteni ge omah. Ya. Ya. Ya dah, aku wis ero omamu. Wis, jero. Ya kok terna ya. Ya. Ya paling ngelompok nduk kerombongan. Iya mang gak gembul aku ya, Gus. Ayo wis. Ya. Ya. Gus, Kri, aku kadung seneng, Gus. ngene. Nama aku njaluk tulung karo awakmu, Gus. Iki langgan aku tukang cukur paling Iya. hebat iki wis. Ngono ah. Tak beltok, tak kon teko nang omamu mesti teko. Ning ngono aku tak mulih. Lah ayo, Ono Bang. boleh. Iya, ayo. Aku mulai, aku tak balik. Iya.
rondo. Arek gak nyumbang-nyumbang wong tuwa gak liyane keluyuran ae. Jarku arek wis gedhe. Mbok ya ndang rabi. Aku ya selak kepingin momong putu. Liyane keluyuran ae. Gak sakno mbek wong tuwek. Karuan kok anak tunggale ngono. Mbok aja gremeng ae. Di sawang tangga kok lombone mungkin gremeng ae wong gendeng bae. Yo ya gak ngono. Peneh kok ajate gremeng ijen wong sing ngerus sing garo. Ya arep-arep awakmu wong bocah wae greges ya kon yo gak omah. Yang peno gak gelem tuku obat, tukono obat sing Wis. obat apa? Liceng suwi. Liceng suwi. Apa liceng suwi ku? Obat. Obat liceng ngene, Mbok. Aku mangi ku lak mlaku-mlaku. Heeh. Kepethu arep wedo, Mbok. Idono, Mbok, aja dilek, Mbok. Mangkane aja nemen-nemen. Aku mang kepethu arep wedo, Mbok. Aku duwe rasa seneng, Mbok. Arek yo seneng be aku, Mbok. Seneng. Lho, lek ngono nak ya kebeneran. Mbok iki selak kepingin duwe mantu, ndang kepingin momong putu. Lah mangkane arek ayu. Oh, ayu. Rambuté abang, Mbok. Model arek saiki. Rambute abang. Model arek saiki. Oh, ayu ndi ape, Mbok? Ayu ndi ape, Mbok? Ayu kono nang ilmu kene, Mbok. Oh. Ya Sampe arek njaluk iki, Mbok. Ya apa? Njaluk dipotong lanang aku. Ya potongan sing potongan rapi. Ya makane iku. Ya kon jebrik ngene Lah nah lho. makane iku Mbok aku saiki njaluk potong. Namanya aku wis bekas, Mbok. Bekas sapa? Kancaku sing jenenge Agus. Oh iya. Tukang potonge langganane Mbok ngapike buyute biyen, Mbok. Jarene ya. Jarene ngono ae. Name dulu kas teko kok. Oh iya wis gak apa-apa. Tak kon njojok omahku ae. Wis klik masalah iku gampang gak apa-apa. Engko sing penting tak kon njojok omahmu. Ngono. Heeh. Oh, lah kok pinter Agus. Ah, mangkane iku saiki Mbok nek peno kepengin nggih putu aku tak rabi ae. Ya iya nak, rabi arek ganteng. Wong mbok iki ya rondo. Bapakmu ya wis gak ono matek. Dungaren matek. Baliku. Mbok biyen iku ya ngono iku palahe nglabar ae, tak tekek. Wis Mbok aja ayo arep sing Agus mang semoyone jam 09.00 saiki durung teko. Yo ya ginteni ae jenenge wong kuwi sabar. Ngono lho, Nak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho. Oke, napa-napa? Mbok, peno mang lapo nyeluk tukang rosokan iku, Mbok? Rosokan matamu ngono. Di, Mbok. Di aku mangole bakasan teko Abah Agus. Jare penong ndek wong cakur. Sopo sing ya iya sapa jenenge wong Madura gak iso ngomong cukur. Gak iso ngomong itu mah ngomong apa? Keperucut. Ngene lho Mbok ya. Aku mang berwana bagus dikon nang Amerika. Sing cakur iki sapa? Aku keliru. Sapa? Anakku. Aku Dadi awake sing aku cakur ngono wong lanang kepengin gandeng kudu cakur dhisik. Mari cakur rapi. Rapi wae. Seseno iki. Seseno wae. Kono nang bane, kono nang buri. Wis anu aku tak godhog kopi sih. Iya. Mbok godhogno kopi, Mbok. Wes tuku-tuku rek ganteng. Ya, Mbok. Tak cukur, Mbok. Cukur sing gandeng. Wis kon iki nalungguh kene.
dicangkul. Awas gini ya. Ya, Pak. Ceng ganteng rambut kaya ngene kudu dipotong. Potong, Pak. Mulanan kudu syukur aja kondrong kaya ngene. Ayo. Kakang nyukur. Ayo. Ayo. Oh jadi mewek. Dicukur capek, ceng ganteng. Arek wedok mesti katut ya. Ya, Pak, katut, Pak. Iya, Ceng ganteng yuk. Lapa percang-percing yuk. Peri dua. Merem cari cik, berngose cari cik ya. Lu kok iso kaya manuk labet nih. Man, tak cukur saya pernah capek. Jok khawatir nih apa jone si nyukur. Ape. Kene terus mari. Wis culno. Kok dicelno nek karo mari terus mari. Nek nyilih wajib balekno. Lho kok balekno nek mari potong. Perkara kon mari gak mari urusanmu. Lho kene yo nyambut gawe. Lho ya semayan ngono, arani terus mari. Iku pelanggan ngenteni kok. Lho gak apa-apa nek mari kok kon. Kok gak urus. Jalan sampean piro perlu? Kali iku. Wah kon tutup dulu. Iki terus mari iki lho. Pak. Iki apa iki, Pak? Nih, Iki apa iki, Pak?
Sepure jeneng akeh. Terus Pak. Tata apa jeneng alate potong dicopot karo sing duwe. Gampang iki tutup meneh mari pamitan ya. Oh Pak. Wae arek alali gede sok buwak. Weh, name. Gede. Kok kaya ucok. Mbak. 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 Aku kaget Mbak. Puri ya. Mbak. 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 Loh, anakku kok kaya ngene rek. Puri Mbak. Hei, aja ngrabak iki. Gak oleh, Nak. Kene lungguh kene, Nak. Kaget Mbak. Loh. Ya apa rek? Anakku kaya manuk pelatuk ngene malian. Wah, apa piye rek penyanyi rock iki rek? Apa Gus? Hei, wapi iso kaya Bagus, sampe niku golek potong anakku malah kaya ngene ya rek. Meneh yo meneh. Meneh. Yo. Ya alhamdulillah. Kamu Iki tukang. Lah iku mang alate duduk sing iku alate. Gus, kok ngawur sih? Apa? Ariku duduk tukang potong. Lah apa lho? Wong ariku biasa gerbil. Kon iku ya apa sih Gus? Ngawur tukang kayu ariku mung duduk tukang potong. Masalah kon iku Keliru ning ngono bele. Alatku diseling ngono cek pelangganku ngali kok. Terus apa Wis ngene iki, timbangane dulu sore-sore. Iya Gus. Adusa. Mari ngono ayo nang gone Mojokopek. Lek-lekan acara sedekah bumi, Sedekah bumi, hiburane lodrok kesayangane masyarakat Jawa Timur. Lodrok apa, Cak? Yaiku lodrok Karya baru.